Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk Niken Salindri. Persis asline Pak Ikit. Wah, hebat lho. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Ikit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda lho. Banyumas kae negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Iki paringi. Iya, coba. Gelang alit yang Mbak Dani menika. Kagem Kang Sami rawuh sedaya. Wah, sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh, dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Iya, sembah nuwun. Iki CFC komplit, CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Ikit. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Ora lali saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki. Nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Ya. Coba ku Niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya? Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Sini sing gambon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok ngono? Jenggleng to Pak Ikit. Oh iya. Persiapan. Mambyat mayon Ngumpul Zon. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suwarane gandeng pelam nyangan. As, Jo. Oh. Alah telat. Kowe iki napa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul yogane muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. Oke. Nah, kita di genano. Heeh. Sesuk iki prei. Terus ngene. Nyaram yai Semangat. Wop. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli paige terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Lah mengke iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono oh sampean. aku sing muni ngono ya. Lho. Heeh. Oh iya, iki kaya ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung tutuke cekeli jreng. Ya.
tuntak dande. Endi mau bocahe? Yalah ngurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Blasen kok Pak Idir. Heeh. Pianyu Disuraki kowe. Pak Igit, Apa? kula tak nemu musala sik Pak Igit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya, sakmu ini iki kok ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Nah, terus kene. Tanah indah ku meliaring sing miwiti Lukman lagi mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Meliaring. Ku meliaring. Alah. Lukman isin. Wah. Untukmu iki kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen ora penak. Nada-nada sahur. Kenapa Om Igit kok itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. Itu yang nyiter. Oh. Itu Husen Adi Hasan. Oh, sekarang itu ada senggaknya gitu. Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. Gumel nyaring. Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Nanti. Ya. Taman Sarino Swan Toro Blamjangan Ayo. Taman Sarino Swan Toro
gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali. Ora. Angger dendeng tak neng nyonyong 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 he. Metu he nek metu. Siap senggak kowe nyekel mik. Iki majulang entuk salam kok Saking jajak. yo ono ae. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih to? Lah. Nggih. Oh, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gedhe ketara nih Pak Igit. Lagune gelang alit nggih. He, aja lali yo. Ya, ayo jebon. Dendeng tak. Yo. Sekaraya